Tanggal 11 sasi telu gawe kangen rasane atiku yen bengi ra bisa turu tansah kelingan sira wong ayu. Kuning dadi saksi ana ngemplek desa Purwosari apa Sri Ramona ngerti yen pring kuning gawe kangen ning ati. Yen bengi ra bisa turu tansah kelingan sira wong ayu. Hati
Apa sliramu ora ngerti yen pring kuning gawe kangening ati. Matur suwun.